Ora gelem kalah. Gawe makanane linggis. Atos mulut-mulite nek kuwi. Tak kon kalah kowe iki. Ora ana jalane ora wis tekan subuh. Iya, kaya Kamu bene apa? Pancen aku kalah guneh. Kabur ya. Teh aku. Aku pancen aku. Ono adekne koyak-koyak. Ning aku njaluk ngapura tenan. Kowe njaluk ngapura mertobat. Mertobat ana ngarsane Gusti kang kakake lupa. Oh iya.